asli sing duwe kendhat nek iki. Bangunan. Ikut kan. Walah ikut. Panen munyuk. Wah, pakai panen menggempalkan dunia. Panen raya ini. Raya panen iki. Nah, iki sing duwe guys, sing galak tenan iki. Bud, woi, Apa? Apa lek? Butuh. Oh, enggak. Galak iki nek panen wong. Persiapan dukui guys. Wonge lho sampai wireng ngene. Ganteng, murah. Tambak ketawa kaplingan. Kayak untuk ulo apa-apa kayaknya. Ulo. Oh, gantengnya mulai nyerang guys ya. Ya ono aja. Aduh. Sing duwe galak iki. Nyerang. Panen boyok. Oh, guys, mulai rontap. Sok. Panen bangkrut, guys. Sing duwe sampai arep kendhat iki nek oleh ngene iki. Panen bandeng isi loro, guys, iki, guys. Bangkrut tenan iki sing duwe iso kendhat iki. Panen kok ngene iki piye iki. Modal 3 juta, panene mur semene iki. Jan iki piye ngene iki. Yo, yo. Oh, sejan ora nyapuk ngene iki. Mending karuan slot iki, guys ya. bukan kayak ya, lancar ya. Kayak munggah neh kayak doan kae. Ruwono pertengahan. Modal 3 juta, guys. Modal 3 juta iki hasilnya kayak ngono piye iki, guys. Mbuh iki oleh akeh ora iki, guys. Mesinnya rewel kayak wonge ngene iki piye. Kapan arep buntung ini malah buntung ini. Paling oleh 10 kilo iki, guys. Yo, kena girabi lah iki. Buntung, oh baik, guys. Rontap. Tadi dulu. Galak.
Iwak itu. Hasil panenan nih guys, alah bangkrut ya kendat sing duwe iki guys. Sing duwe iso kendat tenan iki. Asli sing duwe kendat ya iki. Bangunan. Lipat aja.